Ya makanya Nabi nanti ngendikan innamar riba fin nasi'ah. Ya innamar riba fin nasi'ah. Karena maksudnya riba itu normalnya memang gara-gara tempo. Makanya kalau suwun sinten mawon yang mencintai saya, usahakan sesuatu itu jangan nasi'ah. Kulo mboten sombong, kulo nganti saat ini belum pernah beli sesuatu kredit. Karena aku kiai. Maksudnya orang kerok ngaramno kredit, aku iku kiai. Keruwetan kan? Kiai kok ditanggal. Oh, lucu kan? Orang wedi akhirat tapi wedi tanggal. Misalnya mobilku kok kredit itu kan wedi tanggal. Lucu kan? Nak kowe kan pantas ora pati kiai. Kan lucu kan? Wes lucu, boy lucu. Tapi ora haram. Haramnya sama ra di mobil. Tapi nak iso nak kiai terutama wong alim ya. Nak kiai rapate alim ra apa-apa. Nak sing alim-alim kan eman. Karena beda ya fungsinya ulama sama kiai. Kiai itu orang soleh yang harus kita hormati. Seorang kiai itu orang soleh yang harus kita hormati. Tapi biasanya kan nggak pati totokan hukum. Nah ulama itu pusing tenan. Takokane wong aneh-aneh. Wis aneh. Pemene kadang ana wong di bojo nganti loro, sing lanang loro. Ya perkara niki gitu. Mengkonfirmasi pertama kata suaminya menceraikan, akhirnya sing wedok wani rabi, waline wani ngrabekno. Jebule klaim bojo pertama tidak mencerai. Akhirnya kan di bojo. Lalu iddahnya itu iddah dari siapa? Itu zaman Sayyidina Ali wis ana pertanyaan seperti itu. Duka Sayyidina Ali. Sayyidina Umar zaman Sugeng ya ana pertanyaan seperti itu. Karena kita bisa apa coba? Kita di kehidupan masyarakat tuh bisa apa? Artinya bisa apa? Rondo tadi wis dirabi wong. Ada informasi menceraikan. Lah anak rondo ayu sing zaud sani itu kok kan orang mengkonfirmasi banyak-banyak wis kebelet rabi. Lho beda nak setengah rayu, mungkin wong sempat ngecek tenan ta ora. Tapi nek wayu kan ono kabar rabi kan apa kabar diceraikan kan wis cepet. Iku aja bayangno. Masyarakat itu gak santri. Siapa cepat dapat. Kita bisa berbuat apa coba? Wis kadung terjadi coba. Itu zaman Sidina Ali ya ada pertanyaan seperti itu. Bisa apa? Sidina Umar ya ada pertanyaan seperti itu. Makanya terus kita ini mikir ya, mikir masalah otoritas tolak. Siapa? Tentu zaud. Tapi alhamdulillah di fikih-fikih kita, saya termasuk orang yang paling gigih mengkaji fikih faskhun nikah. Di fikih kita itu memang perempuan tidak punya hak tolak, tapi punya hak angin mangkel itu anaknya didokok meja. Pakani kitab. Jadi orang rafa mau ngamuk ngono tok. Saya punya temen hafal Quran, tiap deres itu pertama gak apa-apa, bareng suwe-suwe. Apa nak deres terus warak. Saking ekstrimnya perlawanan istri. Tapi ngono lah ya ora rafa. Ya tetep dia anak, ya tetep lucune wong wedok kan ngono. Ngamuk lah ya tetep ae dia anak. Jadi dunia ini penuh keajaiban. Jadi kula niki tangga tukaran terus, tapi anaknya ya tetep kakak. Nang kene padha. Alhamdulillah bagus. Jadi tukarane ya terus, gawe anak ya. Ngono nganti tuwek ya ora pegatan. Ngerti-ngerti anake 8. Judes kabeh, kok terlatih ngono omah. Mulane wong wis kudu yakin rahmate pangeran. Ora ana zat sebaik Allah. Wong tukaran entuk rahmat. Lho rino tukaran bengi entuk jatah. Solares urip wis pokoke karis, pokoke syukur napa? Syukur. Ora usah macem-macem. Pokoke urip iku syukur. Sing seneng ning donya wis rahmate Allah wis wa rahmati wasiat. Ora iso rahmate Allah dibatasi. Keluarga harmonis sing iso nyukupi bojone sing ora iso wa rahmati wasiat. Sing ora iso nyukupi ya untuk jatah, sing nyukupi ya untuk jatah wong pangeran ora kena diatur. Mulane kula nu termasuk kiai yang enggak setuju ana kawin dinasehati ngene ora perlu. Angger pangerane jek Allah lan selalu pangeran ya Allah ya mesti Allah, tetep rahmate luwih jembar timbang kesalahan kita. Wis mesti. Ya nyatane yo, coba kalau kita memenuhi standar fikih. Iku wis pegatan kabeh. Ngo bojo ra iso nafakoi oleh di faskhun nikah. Mbok bojomu kok cacat sing ngilangi syahwatmu ya iso oleh di wis ruwet-ruwet. Kula jek eling dawuhe Mbah Mun. Ngaji fikih. Nak sugih wajib nafakoi 3 mud mbok piro. Nak sedengan 2 mud. Nak melarat sak mud kuwi ana urutane. Nak ra iso nafakoi sakmene boleh faskhun nikah. Mbah Mun ngaji fikih. Santrinya saya. Itu terakhir Mbah Mun ngendikan ini. Iku apa kawin apa dagangan. Mergo kemudian di fikih itu ada hukum begini, hukum sing rada aneh, yen fikih aneh. Jika dalam satu hari 2 hari bojo iku utang untuk kehidupannya sendiri, maka minongko utange zauj, utange suami kan gitu. Satu bulan bojomu utang tonggo ning toko untuk nafkah dirinya dan anaknya. Minongko utange zauj ta zaujah? Zauj. Tapi dawuhe Mbah, untungnya wong Indonesia ora ono di pikiran ngono. Jadi misalnya sing wedok diutang kok dekne di rezeki ya disaur dhewe. Kemudian nek sing lanang wis ketok ustad, malah senenge pol, di guru mubalig, di bojo mubalig wis seneng. Kemudian nek bojone khotib wis seneng, wis gak napa kowe. Kemudian hafid ngono seneng. Hafid, khotib, mubalig, ustad itu perangkat-perangkat untuk terbebas dari apa kewajiban nafakoi. Yo yo nggak ngerti. Lha iki takoki ustad-ustad jeneng arep ya. Jadi barokah status ustad itu mertua ya seneng. Gak kodak nafakoi lah ya seneng. Pemenang iso nyuwuk sithik-sithik, oh seneng wis. Alhamdulillah yang ngimami tahlil seneng. Seneng. Mesti ku anggap ae ورحمتي وسعت كل شيء. Rahmati Allah iku nyukupi kabeh apa wae. Cek sing sapa wae. Ya cara Mbah Mun fikih ora setuju. Lha apa mau, mau apa dagang. Jadi oleh bojomu nyatet dalam seminggu ini punya utang 300 ribu, terus Ustadz teko khutbah, utangem. Tapi enggak, itu enggak terjadi. Sing wedok malah kerja dhewe, sing kiai ini dimotivasi, "Pak, kok kiai untuk langsung kerja aku, Pak." Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Santrine yang ketemu kancane, alhamdulillah barokah bojoku sing kerja, aku mulang tok, alhamdulillah. Piye melanggar hukumnya Pangeran alhamdulillah. Ya aturannya kan الرجال قوامون على النساء. Tapi piye iku sing mlaku? Mbok dhisik Wali Songo le donga mbok piye iso fikih Indonesia rubah kabeh. Sangka تجب على الزوج نفقة الزوجة. Fikih Indonesia gak وللزوجة نفقة زوجها. Jadi fikih rubah. Berhak bagi zaujah menafakoi زوجها. Jadi kan fikih kan تجب على الرجل atau على الزوج نفقة زوجته. Tapi di Indonesia gak. Pokoknya di sing ono dinggo. Mustate ra apa-apa. Ya wis akhirnya. Ya mulane dawuhe Mbah Mun, apa mau omah apa dagang gitu. Perkarane tadi nak istri itu utang, cara hukum minangka utange. Ya nak utang Alphard tuntas. Maksudnya utang sing nggo harian, nak utange Alphard Fortuner ya kakuati ya. Apa kartu kredit wis. Cerita ya, jadi Allah ini pun nyindir kula jenengan. Jadi ayat sing paling panjang ning Quran itu ayat dain. Mergo angger wong diutang mesti ruwet terus. Kowe tau ngapal Quran pusing sepusing ayat dain? Sak lemper ya, sak halaman ya, sak raya betul gitu. Ya يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل terus ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا terus فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه. Iku Pangeran oleh nyindir cek apike. Nak wong sing ngutangi iku rodok goblok utawa pinter. Jadi mulai dhisik iku kadang wong goblok ku sugih. Mulane bingung no donya. Yang kadang profesor doktor iku kerja ning pabrik. Sing duwe pabrik ora tau sekolah. Kadang ustad iso maca Mu'in, mulang ning yayasan. Lho pendiri yayasane ora iso ngaji. Akeh ta ora? Mergo mau angger takoki Gus, iku fenomena apa? Ya fenomena ورحمتي وسعت. Akhirnya wong bodoh iso mimpin wong pinter. Ya iso maca Mu'in, mulang ning yayasan. Mau anak buah. Ketuane ora tau ngaji. Mimpin ning wis ngarep direktur. Sing iso maca Mu'in, "Ustaz, ayo maju ke depan." Aduh, patekno uang tenan. Aduh. Amit amit tenan. Peneliti ngono, dokter, profesor ning pabrik. Coba carikan obat yang bisa gini-gini. Carikan yang harganya murah tapi barangnya ada di Indonesia. Sing ngono iku ora sekolah, sing ngerti. Profesor siap. Ini siap tok digaji. Wis Pangeran, wis donya wis iman wis mbek Pangeran, wis kabeh kersane Pangeran, wis ikhlasno wae wis. Wis ngono kersane Pangeran, wis ora usah. Mane sampai wong alim dhisik ono duwe syair. Syaire ku rodok kacau, tapi kula hafal syair. Mergo yo mangkel, aku mbek syair iku mangkel. Ya mangkel kan, karena syair iku bully manusa, tapi ya gitu kan. Hadzal ladzi hayyaral anama qatibatan was hadzal ladzi hayyaral anama qatibatan wa sayyaral alima zindiqa. Ngene awalnya gini. Kam akilin akilin ayat madzahibu. Ada yang ditulis kam alimin alimin, tapi kita baca yang kam akilin. Kam akilin akilin ayat madzahibu. Kam jahilin jahilin talqahu marzuqa. Hadzal ladzi khayyaral anama qatibatan wa sayyaral alima nikhri rozindika. Mulane aku mbek syair iki ra setuju sing bait separuh terakhir. Rodok kacau. Kam akilin akilin ayat madzahibu. Banyak pakar ekonomi. Tapi akhirnya saking bingungnya, madzhab ekonominya itu akhirnya ra pinter-pinter. Saya di Kudus itu kerja apa ya? Delok retail. Wah, kayaknya prospek. Bareng dihitung meneh. Modalnya dari mana? Ora sida kerja. Mikir no, kalau Kudus kota kretek, wah berarti harus jualan rokok. Bareng dihitung meneh, perizinannya susah, gak sida meneh. Sementara wong bodoh pe kerja kerja wae. Ngerti-ngerti sugih. Mulane kam akilin akilin ayat madzahibu. Banyak orang punya akal cerdas, punya rumus besar tapi ribet. Kayak kiai pinter mbek ra pinter, iku mesti berkah rapati pinter. Kiai terlalu pinter. Wah, kalau orang Kudus, kiai di Kudus harus gini metodenya. Kulturnya orang Kudus begini, jadi saya harus begini. Tren milenial begini, saya harus begini. Ribet. Saking banyaknya teori akhirnya belum melangkah nyai. Ono sing hafal tahlil penting mloka mlaku. Bar tahlil iki, bar tahlil untuk berkat sesuk ono mati berkat meneh, bar iku ono wong kawin berkat meneh. Ngerti-ngerti ya dadi kiai tenan. Sing iki jek ngapal jek iku eksperimen. Wong bodoh ngono ning bab mergawe. Anane kancing adol kancing, anane sarung ya adol. Ngerti-ngerti sing bodoh gak. Wong sing pinter kan gak. Saya bisnis apa ya? Bareng didelok sarung prospek, bareng mikir, tapi kan orang beli sarung itu setahun 2 kali. Akhirnya ra sido. Iku jenenge kam akilin akilin ayat madzaibu kam jahilin jahilin talqahu marzuqa. Terus hadzal ladzi khayyaral anama qatibatan. Fenomena ini itu yang membingungkan semuanya. Jajal sampean profesor, doktor tata negara. Kadang dipimpin presiden sing sekolah ini fakultas kehutanan. Nak Pangeran sing ngersakno ki apa sih? Ya semua Pangeran. Kowe kudu rido, iku kersane Pangeran apa-apa. Jadi nak takok hukum tata negara ya takok. Gimana Pak ini menurut hukum tata negara? Ya jawab kudu kongkon atasane. Dia ada bantah, jenengan yang presidennya malah dipecat malah repot. Kayak aku ketua yayasan menangan. Pak, golekno takbir sing ngolehno santri ditariki dhuwit. Sing wong alim golek takbir. Sing ketua yayasan santai wae. Wis ketemu Pak takbir. Nasib, nasib. Suku Pangeran wis gak iso dilawan. Iku jenenge hadzal ladzi hayyaral anama qatibatan. Ini yang membingungkan manusia. Banyak loh direktur ekonomi yang orangnya sekolahnya di insinyur. Tapi kebalikannya, yang nangani perhutanan kadang sing ahli itu yang dulu sekolahnya itu filsafat. Ora ono hubungannya. Nah, yang bed terakhir itu yang kamu harus gak percaya, itu bahaya kalau kamu percaya. Wasayyarul aliman nikhriro zindiko. Fenomena itu menjadikan banyak orang pinter yang menjadi kafir. Nah, itu yang saya kurang setuju karena mosok segitunya itu kan selama ini kita tahu begitu ya mau guya-guyu dok. Takdir misalnya. Ya misalnya wong alim somoco muin dipimpin ketua yayasan sing ra iso ngaji. Kowe dadi kafir zindik apa mau menamuni takdir? Nasib ya berita. Artinya bed yang terakhir itu kita enggak ikut itu loh. Masa sampai segitunya apa? Wasayyarul aliman nikhriro zindik. Fenomena itu menjadikan wong sing alim tahqiq jadi kafir apa? Selama ini kan tidak sampai segitu. Enggak sampai lah. Mau gremeng-gremeng mun apa? Nasir, Nasir. Gelar apa, Kang? Dokter. Kerja apa ning pabrik iku? Pangkat apa? Biasa, anak buah. Lah, ketuane apa? Ora sekolah. Itu kira-kira jadi kafir zindik apa mau muni wiridan nasib? Nasib. Alhamdulillah. Wes ora usah nganti. Lho nggih, memang seperti itu. Kalau nek kecelok wong alim, kadang ibu kudu ini. Saya itu pernah haji, haji plus. Ya model bodoh. Ora bodoh, bodoh ngenyek wong. Bodoh, bodoh. Wah, haji di kursus sampai mutawif sing potongane iku maca Taqrib ora iso. Yo diterangno detail batinku sembrono. Dosa gedhe tenan iki aku. Ini maca kitab sak foto-foto diterangno. Matekno wong. Apa dalilnya kalau bisa romyul jimar qabla zawal? Kan dekne iku karena rapati ngalim, jadi standar wae. Angger romyul jimar ya ba'das zawal. Wes ya SOP, standar operasional. Malah. Lah, sing kelompok sing alim wong telu. Akhirnya cocokan mbek kula. Sing waras ngalas, barno sak uni-unine. Sing jelas malaikat do tersinggung. Wong alim sing diomongi ngono panjang. Ruwet ra karuan. Dijak nafar awal moh-moh tenan. Padahal negara inginnya kita nafar awal karena shiftnya kloter itu harus sudah cabut dari Mina. Dia nggak mau. Yes, jadi yes. Melok bodoh akhirnya. Gusti, hari-hari ini kalau ikhlasnya dadi wong bodoh timbang geger. Timbang apa? Kita ini kan sinau kitab nganti sak boto-boto sampai roh carane balang jumroh itu sapike watu saka Musdalifah. Kita ini sebagai wong alim kan tahu-tahu tanya, apakah semua batu sah apa enggak? Terus sampean asal batu apa syaratnya harus dari Musdalifah? Lalu kalau batu bekas yang dipakai kemudian bekasnya boleh enggak dipakai? Kene pikirane wis tok kono, kono SOP. Standar apa? Kan ribet. Ngadepi wong bodho ribet. Kono posisi ketua, ketua regu. Lah, aku ya mau mikir, daripada ngetokno ngalim malah dikongkon mimpin malah repot. Wis bayar kon mimpin, wis moh. Nah, akhirnya bodoh. Tapi wong jenenge wong alim ya tersiksa. Tersiksa loh, Kang. Dadi wong alim terus dijak bodoh tersiksa. Ya wiridane mau takdir, takdir. Takdir, takdir. Tapi wong alim tetap harus ada karena orang alim ini yang punya sekian perangkat, apa punya sekian perangkat. Lalu gak ada kitab karangan Sayyid Muhammad tentang Anas apa Malik bin Anas. Malik bin Anas. Imam Malik itu wong alim lugu. Niku ana wong kepengin ngetokno Imam Malik ku kalah di depan umum. Akhirnya disewakno jenenge Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani utawa Abi Yusuf, itu ahli usul fikih wong Abu Hanifah. Didikane Abu Hanifah. Sama tak ceritani cerita-cerita wong alim. Imam Malik itu wong lugu. Wong lugu itu wis pokoke nek ora penting gak kersa ngendikan. Lan Imam Malik ku keramat mergo lugu. Nek sampean lugu ora tak anggap bodoh, tak anggape niru Imam Malik. Abu Hanifah ku didik muridnya luar biasa. Nek ana cah cerdas itu dibiayai. Dipondokno. Kowe oleh boyong nek wis iso ngalahno aku. Dadi Abu Hanifah ora ana ulama ikhlas kok Abu Hanifah. Dekne ku bangga nek dikalahno muridé. Yo bedino debat. Nak muridé rong ngalahno rong diboyong. Nak wis iso ngalahno dekne diboyong sumeneng. Ora ana wong ikhlas kok Abu Hanifah. Dekne ku wong paling ikhlas ning bab. Dilawan muridé ku seneng. Mulane dekne bedino debat. Ya tahu debat dengan Imam Malik. Imam Malik juga kuat tidak debat dengan Abu Hanifah. Wajo cara berpikir Abu Hanifah itu kuaco. Yo ora kacau ya, sama tak kei contoh. Misalnya iki tingkat, rungokno ya. Kowe ceblok iki kan wong wakeh. Mesti nek ana wong ceblok itu kan kena salah satu. Ini misalnya ada orang jatuh dari atas, mesti kena salah satu enggak? Kena. Nak sing ceblok gendut, berbobot piro? Gendut kene piro? 100 wis loro ya. Gak sak Hamdan iki seloro, Hamdani seloro. Hamdani jeblok ning tengah-tengah kang. Pertanyaannya, Hamdani itu wajib lengser ke pinggirnya apa harus tetap di situ? Terus sampean nggak jawab aja, latihan ngalim ya. Harus pindah, pindah ya tetap kena orang lain atau tetap di situ? Pindah apa tetap di situ? Kalau tetap di situ karena beban berat tubuh, beban berat dosa barang mari abot itu. Iku kan, saya ingin ini, orang nahan berat 2 menit sama 5 menit efek di kesehatannya parah mana? Parah 5 menit. Oke, ora tau dadi wong alim, ngene diwarahi ra. Lha itu ada di usul fikih, di lubul usul pertanyaannya. Ketika orang kena beban kamu 2 menit, kalau kamu tidak pindah kan menjadi 5 menit. Sebaiknya pindah apa enggak? Ya, mau cari ora lah ya. Serepot sama amatir-amatir. Pindah kan? Kalau pindah pertanyaannya, ketika kamu ceblok, itu kan tidak ikhtiar kamu. Sehingga kamu tidak kena dosa, wong ngerti-ngerti ceblok. Tapi kalau ke pindah itu ikhtiar kamu. Sesuatu yang anugerah ceblok ora ikhtiar itu kan relatif dimaklumi Allah, wong ora ikhtiar. Daripada kowe ikhtiar terus nginjek arif misalnya ngrihet gitu. Apik endi? Artinya gini, nak sing mbok pindahi iku gak ikhlas, kowe ya kena keteratapan dosa, wong iku wis ikhtiar. Nak sing pertama kan gremeng ra gremeng wong takdir. Ayo, oke, milah pindah ta ora? Nak pertanyaannya seperti itu. Milah mboten pindah. Lha iku debat Abu Hanifah mbek Imam Malik. Sesuai ngamuk Imam Malik. Agama ora ngarah repot ngono. Ngono kok mbok bakas. Kok Bapak saking petri Abu Hanifah iku kaya aku ngene lho, kaya aku mbek sampean. Aku ya rodok Hanafi, rodok tapi ora. Timbang rodok sarap atau rodok Hanafi. Kaya aku mulang kiai, Hamdani kan wis kiai, Kang Ali kan kiai. Apik mulang ta ora? Cara aku apik ora pertama. Mergo perkarane wong kiai kok diulang kan terus koyo manuk ketulup kan gak ngregani. Kiai salim keceluk kiai akeh sing nyucup terus mantuk-mantuk ning ngarepku kan camah. Camah harga diri to, mosok wis dihormati wong jebule ning ngarepe Gus Bak terus koyo manuk ketulup. Kan wis akeh. Nah, di bab iku mulang iku ora pati apik mulang kiai, mergo meruntuhkan harga diri, ya harkat dan martabat. Nek cara bahasa DPR marwah. Tapi nek ora diulang kiai-kiai latihan ini, kula mboten bakas kiai liya, kiai-kiai latihan ini. Kaya ngene ini kan latihan kabeh ini. Iku yo goblok tenan wong pancen. Wong pancen mondok, bener mondok. Ini santrine buyut-buyut kula kabeh ini. Ki milih ndi? Milih mulang ta ora? Nak mulang dadekno kiai kaya manuk ketulem. Kiai-kiai ngene iki lho ora kiai liya, ora bakas kiai liya. Tapi nak ora diulang, ya bodho tenan. Ki milih ndi? Nah, fikih itu selalu begitu. Mulane misalnya gini, contoh paling gampang. Sholat itu sing apik shaf awal. Oke, kita sepakat. Tapi misalnya sak Mbah Mun, sak Mbah Sahal, sak Mbah Turehan, sak Mbah Arwani shaf awal. Sing khutbah pas murite. Iku ora kesemper wis apik. Wong kula nate dhe kanca jenenge Kang Kusnan niku khutbah. Kanca kula. Lalah Mbah Mun derek salat teng mriku. Lah shaf awal. Bar loro yakin. Wong khotib ku ana munggahe bareng. Mosok khotib amit bar. Ayo pusing. Bareng baru mudikne rodok dulur bar loro 3 dina akhire sowan Mbah Mun. Ampun bali malih, Kak. Nak Jumatan ampun teng mriku. Wong dene rodok dulur. Semenjak peristiwa iku niku kanca kula. Kula mboten nate Jumatan kok ngarep. Terutama teng daerah sing wong ngerti nek kula wong alim. Tapi kan gak mungkin gawe hukum ini. Kesunatan sof-sof awal, kecuali wong alim, kesunatan nggo mburi. Kan ya diamuk wong akeh, fikih kok ngono iku fikih opo kan. Tapi kita nak gak ngono ya sakake. Kowe iso bayangno misale Kang Ali khutbah terus sing makmum aku. Nang ngarep ana sof awal ana. Lho nak salat biasa kan gak ketok nak salat. Khutbah kan ngandani barang. Sing dikandani kiai niku. Khutbah ngono ngandhanine barang. Jajal kowe misale sing makmume misale Mbah Mun, wong alim-alim misale Mbah Arwani, Mbah Turehan. Zaman akhir wakeh dunya wis rusak. Akeh zaman wong wis ora seneng ngaji, nak ngaji ra tenanan. Iki kiai-kiai sing roh kowe ngajine ra tenanan. Iki kan kiai-kiai sing roh goblokmu kok. Sekape ngomong apa jajal? Tapi kan kita ora mungkin ngarang fikih kesunatane kiai nak Jumatan kok. Mburi ya sama wong akeh hukum apa? Nah, jadi, nah Abu Hanifah itu orang yang tertarik bakas ini. Imam Malik gak seneng. Standar Imam Malik. Standar artinya ya wis semua bakas ngono niku. Abu Hanifah sempurna. Senam otak itu sempurna. Mane Hanafi wis paling rileks wis. Jadi Imam Syafi'i njen wis parah tenan. Cara kula jemben ke Imam Syafi'i iku wis ribet tenan. Ribet. Mboten ribet ya tak contohno kira Imam Syafi'i niki Ka'bah ya, tak contohno ngadeg. Ketok kan kula. Niki kan Ka'bah. Terus kula teng Multazam wis bar niat tawaf. Rungokno, awas kena keliru. Apa meneh salah tafsir kok tulis ya malah dosane. Wong ngaji rapati paham terus mbok tulis. Oh, bocah amatir-amatir. Iki Ka'bah. Ya, syaratnya tawaf dari Imam Syafi'i piye? Jailan al-baita an yasari kan. Siapa to ra ketok biro? Jailan al-baita, posisi Ka'bah harus di kiri. Wes kita tawaf kok kene kan iki Hajar Aswad kok kene. Wes tau kaji kan? Kowe urung tau. Sembrono iki. Kang Ali tau kaji lho iki. Tahun berapa? Hah? 2010 maju. Ya. Hajar Aswad wis setar kan? Buareng tok Multazam, tok Ka'bah itu. Pokoke tok pintu Ka'bah to apa? Itu kaji. Ya muga-muga kaji mesah. Ora sah ora apa-apa baleni. Nah, wong kan madhep rene. Ketika madhep rene itu tidak terhitung bagian dari tawaf. Karena pas madhep Ka'bah adalah posisi yang tidak sah dari aturan tawaf. Posisi pas itu enggak sah, bukan enggak sah tawafnya. Dongane sah, tapi posisi itu tidak sah sebagai tawaf. Sehingga kalau dia langsung terus, ada setengah meter, tubuhi perang sendi. 60 cm yang kamu tidak kamu nawafi Ka'bah, karena pas itu Ka'bah tidak sisi kiri. Sampai seangil itu. Paham ya? Ya tak terang ngadeg, amatir-amatir, repot. Ya kan ini kan? Kan tawafan ini. Ya kan? Kan aturan sah kan harus jailan al-baita an yasiri harus gini terus. Suatu saat aku eling utangku terus madhep rene. Ya kan? Nah posisi seperti ini kan posisi yang untuk tawaf itu tidak sah. Karena tidak menjadikan Ka'bah di sisi kiri. Maka untuk mesti sah itu kamu harus begini, seret, begini lagi. Ibu mundur, bora kalau gini kan otomatis. Ini kan mesti mundur ya, mundur. Nah, tapi normalnya wong bar ngene langsung rene kan. Nah itu masalah cara mazhab Syafi'i karena ada 60 cm yang Ka'bah tidak di sisi kiri. Ayo milih Syafi'i tak Hanafi. Ayo jajal. Ayo Syafi'i tak Hanafi. Syafi'i. Lah pas intikal kowe paham nek ngono mazhab. Enak kowe. Jadi sampai sebegitunya Imam Syafi'i karena aturannya jailan al-baita. Makanya Mu'in kan diterangno, nek kowe ngalami ngono kudu intito agak balik. Masa mau gampang dadi ulama. Enak dadi wong bodoh, ketemu pangeran. Piye kok tawafmu ngono? Lah mboten nate ngertos. Ya wong. Wes mesti pangeran mbek wong bodoh akeh maklume. Angel kandhanane angel. Serwet itu. Jadi Imam Syafi'i itu ulama paling konsisten. Terus beliau menyarankan jangan dekat-dekat Ka'bah karena takutnya nginjek sadarwan atau pondasi Ka'bah. Karena kalau sekali nginjek pondasi Ka'bah, kowe jenenge gak ngubengi Ka'bah, tapi idak-idak Ka'bah. Jenenge muteri Ka'bah ya semuanya kamu puteri. Lah nek kowe ning dhuwur jenenge ngidek-ngidek. Kulo nak tawaf delok wong-wong bar donga langsung mlaku, Gusti jenengan sepurane sing ageng. Mungkin Imam Syafi'i marah, tapi Pangeran aku yakin apikan. Mulane kula sering ndonga, ya Allah. Umat Kanjeng Nabi ini macam-macam, sing bodoh partai mayoritas. Mumpun niku jenengan sepuro mawon ruwet. Kita bisa apa coba kita sebagai ulama? Karena orang itu mesti spontan kan berbegini. Kira-kira spontannya orang kan langsung. Berarti ada sisi di mana tawafnya dia nggak memenuhi syarat karena tidak menjadikan al-bata an yasari ja'ilan al-baita. Tapi aku yakin, muga-muga Pangeran nyepuro. Wis ngono tok. Ora kok yakin rasa atau sah gak sih? Aku yakin Pangeran nyepuro.